putraku. Lakone beda kok kandhane. Iki anak. Gandrik putrane ngesih lho. Bayar. Tok teruske ya nyambut ketok teruske. Sok nek tuwek kuwi kaya ngene iki. Terus no. Wis teh. Ya iki grup kok nuntut tok. Kancane boko. Saya bengi kaya grup sepiteng. Asono gak Wis aja melo iki nek grupe amen bradot wong tuwek-tuwek iki. Gak pas. Lirus tok. Aku gak. Ora apa padha tuwek. Ora apa wong kono malah gak enek suarane tapi mak selenting ngono. Mambu kowe. Mambu. Ah berarti romu sing celutak. Lah, Ngerti mambu kok dipites men ra metu nang jero terus. nah, balik nih. Ha?